Nggih, sampun Ndara. Lah, penggalih panjenengan menika sampun marem napa? Dereng Ndara. Oh, sampun marem nggih, matur suwun sanget.
Menawi to karepet wonten kasultanan Demak Gendoro menika
kados dene muntu kang katutan sampun. Nanging kula ngrumaos menawi ta kula kawula wonten Kasultanan Demak Mintoro. Menawi wonten Demak Mintoro wonten gendreng kang kados. Kula wajib nantremaken Kasultanan Demak Mintoro. Lan maneh kan? Lan maneh pi? Estunipun Rama Sultan menika mboten awal. Perkawis hak waris nanging kan? Rama Sultan menika matur menawi to hak waris wonten Kasultanan Demak Mintoro menika mboten sak menika dipun paringaken kalian Kang Mas Pamras. Ing benjangipun Dimas Harben. Aduh sokat pati sam. Temekane Kasultanan pekeyen nganti aku balik. Ora entuk warisan hak warisku lan hak waris wong atuh. Aku ora bakal tumli bali. Tur maneh. Aku iman lan kowe aja nganti kowe dadi pepalang. Becik kowe bali. Kula mboten badhe dados pepalang panjenengan menika, Gus. Monggo kula aturi wangsul wonten. Sampang ing sak mangke wonten utusan saking Demak Mintoro. Benjang menopo penjenan menikah nampi hak waris saking saya so, rabang ke kuping kwe karep yang menopo maksa karaku kutu tekel karep kwe buatan kata sebetan nanging kulo ngemak sami-sami kedera saking Demak Mintoro aku ngatas cekak karep kwe sengkut dunia kwe mangan kwe yang maksa lan mulai kini ojo salah ke karep pamekas. Money.
Busana kepiye karet? Apa wis kelakon tinemu marang Pamekasan? Rama Sunan. Sedaya sampun kula estaken dawuh panjenengan. Lan kelampahan kula sampun pinanggih kalian Kang Mas Pamekasan Rama Sunan. Jur Pamekasan kepiye? Sampun kula emotaken. Boten saya mendo nanging tansaya ndadra tumindakipun Kang Mas Pamekasan. Ngantos kula lan Kang Mas Pamekasan menika dadosaken cengkah. Malah kaporo. Kang Mas Pamekasan ngagar pusaka Kosa Medula pusaka piyader saking Sampang Kidoro. Karebet. Dawuh dalem Sultan Trenggono ora kena nganakake padudon antaraning keluarga. Tetembungane kowe ora kena golek musuh. Parandene ana musuh wajib ditandangi. Tok elingake kanthi tembung kengalus. Ewa semono Pamekasan ora bisa nampa. Malah sangsaya nantang perkara gunakake pusaka Kiai Kangsa Medura. Ingene sepundira Gusti. Koe kepareng gunakake pusaka Kiai Senglat ambilan dalem Sultan Trenggono mung bae weliku karo kowe. Aja nganti landeping Kiai Senglat kanggo natoni marang Pamekasan. Cukup Kiai Senglat tungkolke nyang anggane Pamekasan bakal pepes jayane. Mbok menawa tumuli bakal gelem eling satemah kok jak sowan oneng Kasultanan Demak. Moro tindakno karep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sawise seliramu ngendikani dawuh saka ngresu dalem Kanjeng Sultan Trenggono meper tumindake Raden Pamekasan, pekabarane kepiye playumu kok ngono kuwates sampun kelampahan kula pinanggih kalih Kakang Pamekasan. Kakang Pamekasan kula ripih kanthi cara aris. Ya. Mboten mendoneng tansaya ndadra watak kula. Watakmu. Kula tanding kalih Kakang Pamekasan. Kakang Pamekasan kula antem bres-bres mesti babar pisan mboten tumemu. Lho. Ing watak kula tesih wani. Awet kowe wiridaning panti kudus. Kulo tanding kalih Kakang Pamekasan. Kulo diantem bres-bres-bres. Kowe diantem karo Raden Pamekasan. Nggih. Kulo cengkelaken. Ning watak kulo nggih tetep ijeh wani. Kulo tuan tinggalih Kakang Pamekasan satemah. Kakang Pamekasan ligo pusaka. Cemplorot rumas peteng dedet mripat kula Rama Japar Suti. Satemah kula oncat saking palagan. Kula kalah Rama Japar Suti. Sawise kowe tanding karo Raden Pamekasan. Pamekasan ngligo pusaka
mencorong sak cakraring pandilingan katus nyaten nggih. Kowe ngoncati saka Rono Anggono. Leres, nek kula mboten ngucap bathe tumekanipun pecah kula. Sebenarnya kados pundi? Ya rahayune kowe kok enggal ngoncati saka palagan. Lamun jebeng Haryo penansang ora ngoncati saka ing palagan, kowe mesti lebur tanpa dadi awet kowe dulur iki. Kang Diasto Raden Pamekasan kae ora pusaka sembarangan. Kae jenenge Kiai Kangsa Medura. Tilarane suwargi Bupati Langgar Singgih ing Sumenep. Ya ing Sampang Medura. Panjenengan kula boten saged ngawonaken kalian Kakang Pamekasan Romo Joko. Ora ngono. Sing kecundukan pusaka ampuh ora mung Raden Pamekasan pribadi lajeng ya senadyan to jebeng Haryo Penangsang kuwi duwe sifat piambel pengampuh. Sampeyan iki ampun gojek. Lho, tidak. Mungko kula mboten rumaosi bilih kula niki nggadahi pusaka kang ampuh. Ora percaya. Jebeng Haryo ora ngerti. Babar pisan derek. Pusaka ampuh tilarane Suwargi Ramamu ora ana liya Kiai Blongot Setan Kober. Blongot Setan Kober niki Kiai Kangsa Medura. Musuhe brongot setan kober. Kula jangkae. Nek orang disi mateni urung tan urung
kue sing bakal tumekaning pati. Oh. Kudune kue duweni rasa matur nuwun karo aku karep. Oh, kados sinten. Kula kedah matur nuwun kali panjenengan. Kang Mas Penas. Karep. Menawi kula mastani. Panjenengan tumindak sesungaran kados naten jalaran panjenengan kecondhokan Kyai Bronget Setan Kabeh. Bet. Aku percaya pancen banget ampuhe Bronget Setan Kober. Tanpa Bronget Setan Kober, pamekasan ora bakal bisa tumekaning pati karepet. Menapa ampun Bu? Pusaka Kyai Bronget Setan Kober. Karepet. Mongko Setan Kober magilo kilo ampuhe. Bebasan tak tungkelon. Segoro satemah bisa wasat sak naliko. Tak tongke kidul gunung jubruk. Tak tongke kulon akeh pagebluk. Tak tongke wetan akeh wong wadon keng dadi warondo. Iki ampuhe Bronget Setan Kober karepet. Sedaya kabekta saking dayanipun Kyai Bronget Setan Kober saking ampunipun. Senajan to awon kula ugi nggadhahi pusaka menika kawujudanipun. Menawi kula mastani pusaka panjenengan menika pusaka ingkang awon. Pusaka pengrusakan panjenengan. Ing kasunyatane ampuhe magilo-gilo karesep. Menawi to gunung dipun tungkuli kalian Bronget Setan Kober satemah gunung jugur. Nanging benten kalian pusaka Kyai Sengklat. Menawi gunung kula tungkuli kalian Kyai Sengklat satemah gunung bali duwe nguni. Menawi to segara dipun tungi kalian Bronget Setan Kober segara asat benten kalian Kyai Sengklat. Segera kula tungi kalian Kyai Sengklat. Satemah segera bali kaya duwe nguni kados. Lan maneh. Menawi to wonten warondo amarga saking dayanipun Kyai Bronget Setan Kober. Kula tungi kalian pusaka Kyai Sengklat. Warondo bakal duweni bojo sing prawan bakal gelis anggone omah-omah. Kang Pasar, yen to ditungi pusaka Kyai Bronget Setan Kober, akeh pageblok. Nanging yen to dipuntungkuli kalian Kyai Sengklat, papan kono bakal gemah ripah loh jinawi. Neng tetep ampuh Bronget Setan Kober. Ampuh Kyai Sengklat. Ampuh Bronget Setan Kober. Ampuh Kyai Sengklat. Ampuh Bronget Setan meneh. Penangsang pusakamu rangkak noger
La ilaha illallah. Rahayune kok ora tanggap. Rahayune muridmu kok bodoh. Upama muridmu penangsang tanggap, upama penangsang pinter, terus kepiye kedadiane? Turto kok ya kedengangan karo aku. Upama ora, aja mbok baleni meneh. Akal kaya ngono kok mbok gunake terus. Wong kok ora duwe kapok kowe. Karepet, dawuh kula Gusti Sunan. Mesti nek ora karo penangsang to perkarane? Ijin. Sing kudu tok elingake, kok tungkuli Kiai Senggelak. Kuwi pamekasan ing ujug. Pamekasan pepes gayane. Ilang karusane. Satemah gelem glenggono. Eling njur kok kandhi sowaning Demak. Kok malah salin babah. Kowe geger karo penangsang. Terus kahanane pamekasan kepiye? Rama Sunan. Saderengipun kula matur kula badhe cariyos. Kula sampun ngestakaken dawuh panjenengan. Inggih parikthah kula menika nungkuli pusaka Kiai Senggelak. Sampun kula estakaken. Satemah Kang Mas pamekasan kumpruk kados dene kapuk. Pepes otot bayinipun. Iya. Lan piyambakipun lenggono. Kersa sowan wonten Kasultanan Demak Bintoro. Bagus. Badhe kula sowanaken wonten Kasultanan Demak Bintoro. Kang Mas pamekasan kaleno kajojo brongot setan kober. La ilah la ilah. Pamekasan jojo brongot setan kober. Pejah nger. Alhamdulillah. Eh. Wong Islam kok elek ngono kuwi. Sik. Alhamdulillah kula kok ngerti kabare ngoten to. Penangsang dawuh nyalai dawuh nyalai tatanan ganjan tindak kurang tanduk kemlancang sumangkean dupeh kinanten brongot setan kober mongko kondange Kiai brongot setan kober menawa natoni ragane menungso mesti bakal koncatan nyawa tegese mati. Kok kowe wani kurang ajar tumindak kaya ngono karepmu dhewe apa ono sing ngajani enten sing perintah. Sing perintah sapa? Ingkang utusan kalih kula Rama Jabar Sudik. Hey. Eh sembrono nek kok kowe ae dus kowe aja gawe perkara. Nah panjenengan ingkang utus kalih kula wonten kok. Lho kok aku ngutus lho. Aja ora usah tutuh tinutuh. Eh jenenge dadi wong tuwa iki perintah karo bocah. Mbok perintah sing apik. Bocah diperintah apik wae kurang kinaruan tumindake apik. Apa meneh bocah diperintah ora, bocah diajani elek. Saiki rasane wis kebacut pamekasan tatu Kiai Brongot. Ora urung bakal tumekeng pati. Apa kalamun pamekasan mati jur rampung perkarane Kudus? Ya ampun rampung ah geger Demak nggih sirep to. Wong sing gawe geger pun mati kok. Walik. Panyokro bawamu salah. Emret ambuntut beduk kriwian dadi glujukan kekulon dadi tangisan. Pamekasan iki sapa? Pamekasan mati monggo pamekasan duweni wong tuwa. Sapa wong tuane pamekasan? Ratu Mas Kencana. Ratu Mas Kencana kae sedulur tuane Sultan Trenggono. Ndi ana jamak lumrahe wong tuwa kelangan anak wong tuwa sing ora gelo apa maneh cetha
menawa matine Pamekasan lantaran saka pakartining penangsang. Dadi nek nganti ana ngamuke Mas Kencana, ora ana trimane Ratu Mas Kencana, perkara patine Pamekasan sing tanggung jawab sapa? Tunggak jati aku ora ngerti. Tunggak jarak aja aja-aja. Tunggak waru aku ora melu-melu. Tanggung dhewe perkarane. Soan Demak arepe tanggung. Suara nikah sementara depan.
Kanjeng Sunan Kali. Sakderengipun kula matur, kalangkung rumiyin, monggo katoto penggalipun, dipun kiyataken atinipun, tersane saged nampi sedaya atur kula, sambet kalian pakaryanipun putra-putra, sambung kalian tole pamekasan. Atur kabar lelayu, Sultan. Kabar lelayu? Lajeng sinten Kanjeng Sunan? Anak Angger pamekasan pecah, Sultan. Kok ngantos tule pamekasan dumui gini pun pecah? Lajeng sinten ingkang kumawani mejahi kalih tole pamekasan? Iman sewu iman, pejaipun tole pamekasan korono saking tanganipun penangsang piyambak. Penangsang? Sopo sing perintah kowe nganti gawe raja pati patine tole pamekasan? Nuwun pangapunten Paman Sopan. Monggo jeneng tiyang terang niku nek boten disiki mateni tertamtu kula ingkang badhe lena Paman Sopan. Tur malih wonten ingkang ngutus kalih kula. Dadi kuwi duwe kapitayan. Perang kuwi yen ora mateni bakal dipateni kabeh. Kang Mbok sing suwun Kyai. Kang Mbok Mas Kencana. Pejaipun tole pamekasan, mbok menawi lenantaran ingkang kados ngaten mbok sampun ngantos dipun gelani upami panjenengan ngantos netesaken waspa wonten ing Bantul mundhak dados sangaripun bumi. Yai Sultan, ya kene tembungmu kaya ngono. Pamekasan kuwi anak kegandelan atiku. Kula ngerti. Mongko patine anakku sing renang percah saka Demak dhewe. Ora ana liya mong penangsang kula saka Kyai. Kang mbok jaluk tulung. Atilono saatilatile ya Yai Sultan. Dados kang mbok Mas Kencana nyuwun pengadilan bab pejaipun tole pamekasan. Bener Yai Sultan. Lajeng pripun anggen kula ngadili jalaran sami-sami wedrah wonten ing Kasultanan Demak? Upami kula paring pengadilan kalian penangsang, mongko cetha tole pamekasan sampun pejah. Menapa kula paring pengadilan kalian tole penangsang? Tole pamekasan saged tumuli gesang malih. Rak boten to kan? Dadi kaya ngono Yayi. Yen pancen Yayi Sultan ora gelem meneh pengadilan, Kang Mbok bakal jaluk tulung karo Rama Kudus. Rama Kudus, kula menika murid wonten ing Panti Kudus. Nggih. Penangsang ugi sami-sami muridipun Rama Kudus. Leres nggih. Panjenengan sampun mireng piyambak patine anak kula pamekasan saking tanganipun penangsang. Milon jiromu
kula nyuwun tulung kalih panjenengan. Perkawis menika kedah panjenengan adili Rama Kudus. Nuwun sewu nggih, Nger. Menika babakan Rajapati. Negara Demak niku wonten sing kawogan. Menawi panjenengan nyuwun tulung dhateng kula ingkang supados ngadili penangsang. Lajeng kados pundi anggen kula badhe ngadili? Kula menika setunggalipun ulama. Kula niku guru ngaji. Halek wonten murid Panti Kudus wonten sing salah. Kula kang wajib ngadili. Nek menika babakan Rajapati dede garapan kula. Menika panguwas tunggal Demak wonten astanipun Kanjeng Sultan Trenggono. Dados panjenengan ugi kawratan mboten sagah ngadili Rama Kudus. Rama Kudus. Panjenengan iku guru lho nggih. Sing kudune kena digugulan ditiru. Nek panjenengan iku mboten, panjenengan iku guru sing mbang cindhe mbang ciladan. Menawi menawi penangsang panjenengan mbang cindhe, kula panjenengan mbang ciladan. Kula ngertos Rama, panjenengan iku guru sing seneng di punjung awet penangsang nai suwan wonten ing Panti Kudus gawane beras karung-karungan, gula pintal-pintalan, rokok pres-presan, benten kalian atuh Mas Kencono. Menawi suwan wonten ing Panti Kudus wong-wong tok, mula panjenengan iku beda-bedakaken murid antarane murid. Rama Kudus. Dawuh. Panjenengan ngertos napa mboten? Wah gedondong. Nggih. Wah gedondong iku jabane alus. Nggih. Ning jerone ringeh-ringeh kados ati sampean iku Rama. Kula gelo Rama Kudus. Rening kula menika sami-sami murid wonten ing Panti Kudus. Ning wasmana wonten kahanan ingkang kados ngaten, panjenengan boten purun ngadili perkawis mila. Mila sangke menika Rama Kudus, wiwit dinten menika kula sampun boten suci dados murid kula. Sesek nyawang teng sliro kembeng-kembeng tangis netesake loh nangisi patine anakmu Pamekasan nangiso Kencono sapa to wong wadon sing ora bakal gelo ora nangis ditinggal anak lanang sawiji kang dadi gegantelane ngati nanging tak jaluk kang slira legawa ikhlas narimo jalaran iki perkara pepati. Pepati kuwi sewu dalan. Mbok menawa kancen dalane pati anak angel Pamekasan kudu kaya mangkono. Sing ora bakal bisa Pamekasan selak. Pati kuwi dadi watine Gusti. Mong wae krono negara iki ana hukum. Cetha patine Pamekasan kakrenah dening liyan. Mongko cetha lantarane Pamekasan mati saka tangane penangsang. Dene rasa gelo bakal kok gawa ing pengadilan.
menawa kowe njaluk pengadilan karo Sunan Kudus salah. Ora tinemu dalane. Tur ora kewajibane Sunan Kudus ngadili perkara Raja Pati. Upama duwe wewenang Sunan Kudus ngadili perkara Raja Pati, ora bakal Sunan Kudus ngadili karo penangsang, ora bakal. Mula menawa anak Angger Kencana kepengin njaluk pengadilan perkara patine Pawekasan, aja karo sapa-sapa. Demak ana kang kawugan nata. Sing nata ora wong liya. Kae iki sempalane daging kulitmu. Kang nyekel panguwasa demak pedhotaning jaringamu. Kae keluargamu. Najan ucap-ucapane ratu ora duwe keluarga. Nanging kutining ratu duwe pengadilan. Penangsang kawula, kowe uga kawula. Jaluk pengadilan marang Sultan Trenggono. Kepiye pengadilane Sultan Trenggono kang tumandhut marang ten sira? Ya Sultan, Kang Bok Mas Kang. Sepisan maneh Kang Bok nyuwun jayane. Kabeh saning atimu merko Kang Bok pikilangan anak sing banget gak tumutungmu. Ati lo no perturu iki saat ati le yo ya iso kan. Nuwun pangapunten. Ewoh oyo ing pambudian yen kula badhe ngadili kalih penangsang. Pramila bab pengadilanipun pejaipun tole pamekasan. Babar pisan kula boten saged paring pengadilan kalian penangsang. Dadi kaya ngono ya Sultan. Piwalesmu karo wong tuwa. Apa ya Trenggono ora kelingan? Nalika ana jumenengan Sultan ana Kasultanan Demak, Kang Mbok sing tinudhek nomor 1, mergo Kang Mbok kuwi wernah tuwa. Nanging apa ya ira semono? Malungguhan Sultan supaya gak paring kemalang siru. Mergo pengangkahku yen sing jumeneng Sultan ana Kasultanan Demak kuwi Yai Trenggono supaya bisa ngayomi kabeh para kawula saya-saya marang keluarga. Nanging ngendi buktine Yai? Ana kahanan kaya ngene? Disambat ditulung karo wong tuwa. Aku kuwi kelayan anak Yai Trenggono. Injuk kene sira mung cukup meneng lan meneng. Lungo cikran sira tumpang. Ora melu prihatin. Rekasane atine wong tuwa. Ora cukup mung kuwi ya Trenggono. Gedhe banget pangertenanku. Aku kelangan garwa ya Kang Mas Langgar singgih. Sedo mung laku ya kon mung jumeneng Sultan ana Kasultanan Demak. Yayi kok yo penjenenganku eleng. Eleng Yayi. Kang Bumbung sampun ngungkit-ngungkit. Lampane iki sampun kawuri Kang. Namung cekap semanten kemawon dipun ikhlasaken pejaipun dole pamekas. Dadi kaya ngono kuwi yo wis. Saiki ngene Yayi Sultan. Yen pancene penjenenganku ora saguh ngati perkara iki ora apa-apa. Loro saning atiku ya mulo saka kuwi. Wiwit dina iki aku nganakake garis pamisah. Ora ana sedulur antara sedulur. Tak pisahake tak pedhotke sedulur. Kenging menapa panjenengan tegel ngendika ingkang kados ngaten kan. Ora cukup mung kuwi ya Trenggono. Rumoke tembungku sing pungkasan. Lan wiwit dina iki uga aku ra sedhi ngancik sikilku ning Kasultanan.
Sultan, dawuh. Nangis batin kula Sultan. Panjenengan iku manungsa jangkep panca ndriyanipun. Monggo panjenengan kasampiran panguwaos ing Demak. Nglampahaken lumampahing adil wonten ing Demak. Monggo perkarane cetha ingkang dados korban kencana krana kelangan anak sing gawe korban cetha penangsang. Ewo semanten kenging menapa Sultan boten saged ngadili perkawis ingkang sampun cetha welo-welo. Kados ngaten menika gampangake menawa panjenengan boten adil. Bancin deban silat dan pilih-pilih tebang penjenengan. Nopo bedanya Pamekasan kalian Penangsang? Pamekasan dan Penangsang ampun dianggap keluarga. Jalan ratu mboten duwe keluarga. Pamekasan kawulo, Penangsang kawulo. Lumampahing pradoto marang sopo kawulo luput wajib nompo pidono. Marang sopo kawulo darbile labuan wajib nompo ganjaran. Mestine panjenengan wis sinau marang lelakon-lelakon. Nalika ing jaman Majapahit Makutarama Dharma Sastra. Tegese sopo luput bakal nompo pidono. Lan kaluputan ora bisa ditutup nganggo lelabuan. Mergo luput pancen wajib nompo pidono. Sama beda dono denda ratu orang ditulur. Upama kahanan kaya ngene dingerteni kawula. Kados pundi aloke kawula Demak. Kaya Sultan Trenggono. Ratu sing ora adil. Nek kawula luput sithik wae cepet dang dihukum. Cepet dan nampa pidana. Nek keluargane sing salah diayomi dikemuli ora diadili. Wonten pundi dununging ratu adil wonten ing kasultanan Demak. Panjenengan kasultan, panjenengan kok kuwaos boten tunggak sing kepanjingan nyawa. Upama panjenengan paring pengadilan karo Penangsang. Lego penggalihe Sultan Trenggono, lego penggalihe Ratu Mas Kencana. Menawi kados ngaten, cobi, nopo pates? Sinaosa Kencana menika kadang sepuh, ning Kencana niku kawula. Kawula wani pendirangan mutlak idune srawean tangane, diding-diding karo panguwasa, diding-diding karo sultan. Ngetokake tembung soro, munggo ngono dumateng panjenengan. Panjenengan iki iso dadi sultan apa ora? Ratu kok diwaneni kawula kaya Mas Kencana, krana ratu sing ora adil, bancinge ben siladan. Astagfirullahalazim, na'udzubillahi sultan, sultan Mas. Mbok menawi saking jubluk kula. Mbok menawi saking bodho kula. Menawi ngaten Kanjeng Sunan Kali nganggep bilih Sultan Trenggono kirang wicaksana lan adi. Nggih, kula ngrumaos. Pramila wiwit dinten menika. Masa borong Kasultanan Demak Bintoro Kanjeng Sunan Kali. Kalau lepat. Loh, kalau ngono kowe jek takon iki piye?
krono ganjang tidak kumlancangi penangsang gawe rojo pati. Ndek-ndek ane Ratu Mas Kencono ngamuk, Sultan dinesoni, tak senggol rasane kaya ngono, rumangsa entek atine Sultan, njur pasrah bungkukan, ora kuwowo nyekel rodane pemerintahan, njur pasrah bungkukan. Nek negara wis ora ana sing dadi ratu terus piye? Nggih dipun wontenaken jumenengan ratu malih. Enak. Kok ratu nek pure? Ngono ya. Nggih to. Apa pancen iki sing mbok arep-arep? Ala sambal. Ya ngono calonan. Ben klemis. Wah, tenak sambalane kok. Kopi kari ngombe, udut kari ngemut, mora-mora ning gone calon ngono. Tenan. Mbok arep-arep iki ya nek ana calonan ya, renes ya. Ya wis ora apa-apa, Dus. Mbok menawa pancen ginalis. Kahanan negara Demak kudu kaya mangkene. Nak musuh saka jaban negara gampang gone ngadepi. Ning sing abot musuh sak jumeneng negara kaya ngene iki. Ruwet retenging keluarga dadekno kisruh. Ibarat mbebutek banyu bening. Pancen bener kowe? Nek pancen ratune wis ora kuwowo. Apa to salahe? Dianake ratu anyar kaya nggih, to niku gathok. Sajake duwe calon apa piye? Lur, duwe calon. Nggih gadah to. Elaya. Halek mboten gadah. Arep ana calonan. Nggih, mboten karo jago kok. Iki omong-omong ora kanggo ya. Nggih. Wong durung kok. Nggih. Upama kira-kira ana calonan sultan, calonmu sapa to? Lur, calonmu sapa, Bu Sus? Mangsang. Woi. Calone sangar. Calone sangar, sok ngarep nyoblos, sing arep nyoblos malah do mlayu wedi kabeh. Mergo calone medeni wong. Ya ora apa-apa wong calon kok ya. Wong calon ki ya ana calon dadi, ya ana calon ora dadi. Ya wis ora apa-apa. Ngene. Kanggo ngawekani kawutuhan negara. Mergo Kanjeng Sultan Trenggono wis rumangsa nglokro, ora urung sadunggapan malih bakal ana Sultan Anyar tegese Ratu Anyar. Iki ora alup-alup wong sultan iki meger-meger ning bakale ora urung kaya mangkono. Sing nerusake sejarah Demak kang bakal jumeneng sultan besok bakal calon Aceh. Kowe wis duwe cetha penangsang to? Iki calon kula. Nek kowe duwe calon, sampeyan ana sing ngisei ya repot. Tak sisei aku. Aku yo duwe calon nek kowe calon. Alah, alah. Sampeyan kula ngendika calon sampeyan kula sinten? Calonku karebet. Lur, karebet. Calone mlarat, butuhe mlarat. Nggih, ya. Kok dadi sultan yo, Pak Sultan ora gablek. Wis ora apa-apa jenenge calon kok. Oh, desa. Dadi yo apik ora yo. Butuhe kiai kok gunung. Ya. Ora apa-apa. Ora mung penangsang, ora mung karebet. Panuwun uga duwe hak lan bisa jumeneng sultan. Iki mung lagi bakal calon. Nggih. Mula kabeh-kabeh bakal calon kudu nestepi syarat wajib. Syarat wajibe napa? Syarat wajibe sadurunge yakin madhep dadi calon. Saengga jumeneng dadi sultan kudu kecondhokan Wahyu Kraton Tanah Jawa. Saiki nak syaratnya kudu kedunungan Wahyu. Adek kowe sugih lah apa Wahyu arep mbok tuku. Nah iso. Nah, boten iso dituku Wahyu. Saiki ngene. Panuwun karebet penangsang. Nek pancen kowe bener-bener besok kepengin jumeneng sultan, wiwit dina saiki ana kalodangan golek ana Wahyu Pararaton. Wis kono, do tindakno. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pensiun
Mergo kowe dadi patih kok. Wiwit Demak ngadeg nganti saiki patih terus. Engko nek sultan iki leren kowe ora matilah ya. Jago kumpulan. Yo wis. Tuwa-tuwa dadi dukun ae ora apa-apa. Dukun modale sithik. Mati yo tenan. Alah anjir iso muni sithik becik jenenge Cakar iki dukun. Lah iki yo. Cedak karo Kanjeng Sultan ngreripih penggalihe ben ora butek apine kanjeng. Pokok-pokok. Ayo yo. Aja gagas wong ora kandung ngono kuwi. Go Kalijaga. Bolak balik pendak aku duwe karep yo mesti kowe sing nyandung jrimpeng ya nah. Neng kurange apa Kudus gudang siasat pabrik kamro jagomu ora dadi jagoku sing dadi bokok.